Mbok yat. Tumur. Sampai hilang ya. Jajan ah, Mbok. Jajan. Apaan ini? Jajan. Ôi, mới đi bởi vậy. Jajan iki ah. Apa wih? Jajan ireng. Hah? Ki. Jadi gue. Gila. Cukup njare kon nyupuk dhewe. Kue tak susuki. Kue disusuki ku. Ki wis, susuk. Aku jelek nih wong-wong. Apa oh. Aku jelek nih wong-wong jare lumu jare. Bu, wong nimbo tengah timbo aku riba lho, Bu. Iki susuke. Wong wis. Agare inu lho sikilku. Ora nareken kok aku kan njaluk nang wonge, wong-wong. Lah iya aja direken babare. Balumu bapo. Wong kalau dhewe. Beras yo beras didol. Ndak ana ya berat didol. Ya apa wong kelewat loro. Gua pakake kapan. Aku gawe lumbuh jare. Nimbo. Tak timbo ae kudu dibol. Bisa. Keanaan ya. Gampang ya, Tri. Entek brambange. Ya wis. Tak dol iku mang apa? Iya, didol. Saya ada didol dipajang. Iya, dipajang ae. Nyala-nyala. Kadang ngantung-ngantung pengen ya ndak golek teladak apa? Brambang. Teladak iki wis. Ayo Kak Nedram. Kan nggak boleh kan? Timbo tengah timbo.